Kalau kita live selalu mantau. Giran deket rumah enggak nongol. Kalau banget yo. Pertinyi ini. Pertinyi. Kapan rabine? Pertinyi ini dari kemarin udah Sherlock aku. Kayak nanggape kapan? Delok meneh. Lah wis ning ngendi? Ini dari kemarin udah janjian lho. Bukan, itu budenya. Embung. Jarene, Mbak besok ketemu ya diramaikan siap. Saiki jatahe lho, Mas.
Mugianto berkahing widi. MC Kendalu selamat malam. Ayo Mas Sigit yang punya cakok. Mas Sigit. Ibu mata sebanuun sing kondo. Jadi pengganti, aku setia sampai mati. Ireng-ireng tutup ketan, ayo urip kabebrayan, ayo urip kabebrayan. Mbak Ayu janganlah ragu, jangan bimbang dalam hatimu. Percayalah kepadaku. Ya. Nganggo blangkon surjane kuning, sing wis kelakon jok pikir maning. Ojo dipikir maning. Kae. Wong ganteng-ganteng ngene kok senengane rondo. Kangen ati. Oh, bablase kangen ati siap. Iki salah server apa piye to? Masih gitu tuh salah satu fans kita. Ya Allah. Selama ini kan selalu mantau, sekarang sudah jumpa langsung. Biasanya itu ya, kalau anak muda ini jalur ini nemen. Ini beda. Nah kok jalur ini goda neng rondo. Ya seneng rondo itu selalu terdepan kok. Yuk gentek kan, bablas kayak kangen hati. Raper coyo nganti. Selamat malam Mbak Suparti Sembanuun. Aku
Rina wangi tak anti-anti. Nanti susah nunggu Dewi win bali. Rasa kangen rabi somari. Apong Dewi win Dek Wiwin. Wiwin sapa neh iki? Pondok gede cah kae cah. Aduh. Aduh duh duh duh. Ngono ki sing ngono sing pantes tuti. Aduh duh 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 pas banget nek tuti. Oh ngono to. Mm-hmm. Bablas Bengawan sore. Mesti yang punya Bengawan sore. Monggo Pak Mesti. Om Alex Wito. Ganteni seliramu, eling-eling jamane semono, wis ndung kapitung katiko. Nang pinggiring Bengawan, saben-saben mung tansah kelingan wis prasetyo ing janji kang suci ing lahir terus ing ati senadyan kaya apa manungsa mung bisa ngreka lan jangka Gustika paring itilan pasti kita sak dermo nglampahi bariki Kak Ita maju loro ati loro njenengan kelanganane Mas Alex Wito Sindalu selamat malam sehat selalu neng pinggiring Bengawan saben-saben mung tansah kelingan gawang-gawang esem mucang ayu gawe sejing atiku Rita Suwardi Pangkalan Jati Sindalu Om Alex Wito Sindalu kurang opo aku iki dadi wanita opo suning asmara lali aku yen to nyanding priya liya wes liya tresno
iso tresno sliramu ra bisa jaga syuting baru, penyuting baru, sekarang tolong dipegang, beliau bintang tamu mau nyanyi. Ayo papa. Domaseng, si Kendalu, selamat malam, yuk kembali. Mas Mulyono, Gudes, Mas Mario, Sunario, Sebandu. Om, ayo. Dadaknya. Terhebat ora ngerti yen Bandung lanang jagat putra Prabu panggih Raden Damarmoyo duwe aji sekti Bandung Bandawasa lara jonggrang manuta suna pundhut jonggrang pacirumu tak turuti gampang to libano kowe pengen pajero ta dik kok pajero sih lha opo dipikae papa kode omujo dah ngantuk apopo jorong nyawer aku lho lara jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal aku kang nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang ora mokal dadi wanita boyongan Joko Bandung kowe aja ku maluku perang iki kanggo kuduru adik apin ayo nyawer ayo nyawer tobat-tobat dik Rizka wanita terhebat dan itu yang pijet ora ngerti
Prabu Panggeng Raden Damarmoyo duwe aji sekti Bandung Bondowoso loro jonggrang manuta suna pundhut garwa. Iya Bandung bablas mister mendem sadhe. Ya jonggrang panyuwunmu tak turuti. Tetes sing tresno diaturke Pak Yudo Laras. Legenda merapat sini legenda lali aku dulur melanang nalikane aku kong brebes milih rasane ana jantungku pengen mangan rasane wis ora Sampai
katon malilo tak edani malah mung katon ing moto Indonesia. Batong Jawir CMC Konco Dewi Sakong Kayu Tinggi Mata Sembandun sehat selalu. Selalu Pak Suparmi. Tresno iki ora menungso saya suwe malah tambah nyekso watono kowe ramban deke senajan aku tetap pilih kowe anjay kandil lagon.